Ya kok paham ngono bocah mutiran nada iki. Heeh. Lek sindene iki kok merkatak kaya dadak. Lah nek sak ngerti-ngertine Pak Ugeng ki sing ngerti brondong-brondong. Iya ngono. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Umpama le mbokmu sing nyinden kaya ngene iki mbiyen. Isih umur selawe ngono awakmu entek le. Mboten. Tak pangan kabeh tak nggih lalap. Dulur jenengan kalau dalu kula promosi lek butuh tolak balak lah iki sindene. Mbok bile sedaya kemawon badhe ngersakne dukun pijet. Nuwun